Baik, oke guys, kembali lagi channel Angar di review channel Kabupaten Kota Bentuk berbah. Dan Esta, saya Delis. Gimana ini ki bala? Burane iki wong-wong gabut ta. Nah, tono wis rame lho. Iya. Mana api tang ya? Oke, bola ya. Tep-tep. Kan iki. Wis dina iki ya pokoke intinya cerita kehidupan bola ya. Dan ini iki. Ini iki lamban lawan bola ya. Cerita kehidupan. Ini kehidupan dina iki wis amburadul. Sedang ngatasi ya dina iki amburadul bola. Yes, bar ngaji ya. Rokok isik, permangan. Ora tau main ML, lakoni ML. Ya. Tes, sep. Ya toh. Kunci ya san yo. Kumpul rame-rame. Wis padha mulai iki liyane. Iki bola aku njaluk pendapatnya. Awakmu kabeh. Iki kontenku iki kurang piye iki pokoke mbok yo di komen-komen. Komen let sak di komen-komen ya pokoke kurang apa wae yo. Iki soalnya iki aku wong anyar bola. Main YouTube wong anyar jadi apa jenenge pedagang aku makan anjing meneh. Gue sing nopo kabeh kon mangan wong. Sing tadi opo lah kabeh. Iki Yuk kayak. Ada bocah beda cek tinggi iki lho. Beda. Oh toh, rame bola. Kilo sing siji sing tindo mbok apa aku ora paham iki. Diomongno apa iki aku ya gak roh. Deneng pengaji sini. Kabar saiki malah. Nah, iki Mas Jagane duwe madhep rene iki ya, madhep rene. Nah, wong iki sini memangan tok wong iki. Iki celan bak, delongkas mangan. Badokan tok. Ngene ya. Aku kan main YouTube iki aku kan. Main YouTube iki apa? Yes, pokoknya apa none pokoknya disupport terus dulu ya. Soalnya tanpa supportmu channel iki orang arah berkembang ya. Subscribe terus pokoknya share sebanyak-banyaknya. Pokoknya intinya piye ya. Pokoknya intinya ngene. Ini pemain baru kurang apa awakmu komen tak benani. Ono ide konten apa awakmu langsung komen-komen ning ngisor kono wae. Jane tepak konten mancing ya, cuma aku nek iya yo, isuk iku angel tangi yo. 85. Masuk wis yo. Saya takbiran yo. Bayar iku nanje. Komite aja. Terus dong. Bayar komite 235 bayar komite. Ide konten bolong. Aku tak gawe tumpeng, urunan gawe tumpeng 30. Butuh ide konten. Tak enono mak. Konten sing bermanfaat, ora sing cuma bagian guyon-guyon tok ngono kuwi. Soale piye to? Pemain YouTube pemula kuwi kaya aku iki sik bingung lho. Sik bingung aku. Bingungnya perkara apa? Perkara konten lho. Tiap hari iku mikir konten apa sing apik sing lain dari yang lain pokoknya.
kamu komen-komen ning isor lah, wis pokok bantu bolo ya. Nah, Pokoknya dibantu terus. Nah, Dangdut lah lah. Denade dangdut. piye carane iki anak wis kudu dino ya dutan. ikunan. Itu apa? Awak dhewe Ana iki nang usaha apa? Nang duit lho. piye ya? Denane Bisa apa berkembang wae, lah. jalan sehat tuh tangga pondok Dangdut ya. Iya. Kita putra yang dilomor. Masa ngopo? Ya ono ya ngene bolo wis ya tak lanjutno nih. Ya penyeragan. Soalnya ya pemain pemain Manuk baru. Pokemon. Ya, patung. Pemain baru membutuhkan Kamu ini gelem iki. apa? Nah, salon iki parani salon iki. Ayo. Apa marane apa salah ini? Gede, sapa man yang warung ana kakak ya? Kita boleh. Kok ora? Mas, tapi ini di ini. Oh rame, bareng-bareng pas rasanya nyecet dhewe ora parani lho larang dulu ya. Awal parani. Cukup iya bener. Ya ini sapa? Bener Rafi. Iku mau ngene ngono. Klinik dan ngono. Awal Ya wis belas mainin konten awake dhewe jangan tidak komen dan subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.